Guys, lanjut lagi guys. Ngiprai satu hari, ya lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep ngerabuk guys. Ini Mas Lali mantan. Angkat karo Mbah Ratemi. Oh, bolone iki jere 8, tapi mbah karo wong dong sambi kidulan ngono. Lah, gak goncak sampean, Mbah. Teko kidulan ku nae, Po. Sampean mbok gawa rono montore. Loh, oh gak maksudnya nek sampean nganu kok aku tak mlaku lah metu kene. Ya metu kidulan nek sampean cara montore mbok gawa rono lah kok aku tak mlaku. Ayo. Mas Arif kon gawa nopo apa ora ya? Kene pasokan itu. Loh, lah gak mlaku ae, Mas. Lah fatore ndakku kok anak wong lanang sing goncak wani kok teko kono aku ndane goncakan apa wani kok glempang kok. Lah Pak dhewe ora melo. Saya sandalan ya, Mbak. Keri, Mbak. Mari ya. Sepatu keri saya tak ganti sepatu. Malah nganggo serandal iki piye iki lali. Etan mosok elik Mbah sing etan malah. Yo ayo elon-elon lah ya. Lah kok Pak Su nek ning pasar piye? Iya, engko nek ning pasar piye? Apa Dinda mbok terno ngono ya? Loh, waduh maskerku ya, jipukno maskerku ya. Dikek ndi Dinda maskerku? Dinda. Ya terpaksa guys, montore tak tinggal ning kene. Mau Pak Su wis tak telepon tak kon jipuk. Soale tangane desih ku yo gringgingen ae guys, agem-agemen dalan koyo ngene aku gak wani. Dalane koyo ngene lho. Tangan ki dienggo nyekel setir ki rasane koyo gak krasa ngono kae. Ndek bengi wis dikoworoki Pak Su, bau-baune desih ini guys. Tangane ra normal, dalane koyo ngene. Wedi. Mendingan mlaku jalan kaki ape adoh-adoh ya wis mlaku. Pak Su tak telepon tak kon jipuk montore. Bismillah ya aman, kontake tak kek ning kono, tapi Pak Su ya gercep. Rene kok, guys. Wis tak telepon. Aku tak ndang mlaku. Mbah Mi montore ya ditinggal. Lah wong dalan koyo ngene nek motor bit ya tetep nyakruk-nyakruk ngisor wong ledok gendeng kok ngene. Nek tangane normal ya ora apa-apa. Ya tegene ya, guys. Tapi tangane dhisik iki tak nggo gegem ngene iki wis angel. Nggo nyekeli setir malah bar pisan. Engko Pak Su ndandang rono. Karo Dinda sogoke tak kene glodok. Montore Mbah Mi tinggal kene. Nek nggonem gawa-gawa lah Mbah jane. Montorem gawa lah. Bruke malah dipindah rene. Kono nglot wombo kaline. Jembatane Siratul Mustaqim pindah rene. Ini ki nek wong lanang ya plencing-plencing ngono ya penak-penak ngono. Dalan ayo kok ngene kok nayu rek nek wong lanang. Terus pinggirnya sawah. Lah guling enek gulinge soalnya kan sotangku kendek. Kok gue man nyawaku. Nyawa mek sitok ning toko ra enek kok.
Ayo kadung. Ya Mbah, kadung tiba ning kene sapa sing nulungi. Ngene iki Dek. Nang kene jurangan. Kali, dalane mek ngene. Lho. Anak blasate nek lunyune kok mlaku luwih cetha karo olahraga. Dalan kaya ngene kok. Ngene kok. Mas Arif ya ngono. Walah penak, Dek. Dalan iki penak ngebit penak. Lah nek wong lanang. Wong lanang ya bledas ae wong. Alah mlakulah karo olahraga ya Mbah. Mang bature wis do teko kono. Mungkin ya guys sing wong dong sambi kidulan kene kan cedak. Disuk wis do mangkat. Marai desa iki leren pasang iklan tapi iki iklane rewel. Kok studione kono mbomboh guys. Untuk wayah video tampil ki wayah video tayang error. Jadi leren tak gawa ning Mas Ajis. Tak kon benakno. Iki yo agek jam 6 kok. Jam 6 kok setengah 7 teko kono wis sedengan. Loh, aku gak tahu liwat kene tek ana omah gedhi ning kono, Mbah. Walah anggek berarti. Oh, ayo bener ya. Kayak iki urung enek. Dek nek omah sitok gede ya berarti ku yo. Lah yo. Nggo nabuk, nggo napa paling menak. Nek kocak-kocak soapan iki. Wis garing rung diendoi. Walah diopo kocak dilu ebar. Wong kidulan wis do longse penggian iki. Yo iki guys sing munggah gunung. Ya ini keringetnya malah wis gobios. Jam 6 wis teko kene. Oh jam 6 seprapat teh tok nggon. Untuk separo guys. Enggak, ya tak surung kok nguri, Mbah. Surung kok nguri. Mas aku ki nek budal karo balik ki rek gelis balike, Mbah. Balik kan anjor ae. Budale ini lho munggah gunung. Kayak sing mau lanang-lanang paling. Apa ya Mbah Pomo apa nih? Yes, teko puncak. Karo ngatur nafas. Aku alon-alon sak titahe. Sesuk kocek edak kono kuwi. Ini Mbah Pomo sing kok ngene Pak Detris. Lho Mbah Pomo tekan kene tenan guys. Nututi dese. Oh, tak karane dolan kono. Alah, gak wani aku. Ora wani lunyu. Antar ngono kuwi dhuwur.
Munggah neh. Nututi Baratemi. Lho jagung iki rata-rata ngene iki. Pucuke ya do puten kabeh do nglaras. Ini penyakit apa, guys? Wong tani iki lho. Pucuke do putih-putih. Lah kayak mandek kayak kena apa Mbah Pomo kae? Dek iso disurung kayak kena apa kae? Gini yo. Alah banget pen guys. Bensin entek. Lho ora. Wonge tak telpone Mas Arif. Tak telpone Mbah. Bensin entek ning kene nggone iki terus piye ra digawakno nang omah. Lah. Mbah Pomo. Nganu ku ya dipriksa dhisik. Ijek. Lho. Lah ijek nek macet ki. Darani bensin entek jere. Darani bensin entek padahal dipriksa bensinnya yo ijek. Apane? Kok busine? Alah Mbah ndak dungu nek ra iduk. Apane? Busine paling. Busine paling. Busi. Busi. Paling. Lah iya. Delok larana. Nggo serep ora? Tak belno Mas Arif. Go kae gawane. Lho, ora nek busine gek enek tak belno Mas Arif. Panas. Iki lho guys sing tekok Mbah Pomo. Mbah Pomo sehat wa alfiat nggih. Nggih family online. Busine entek, guys. Enek sing tekok. Anu busine sing rawel, bensinnya ora entek. Oh, alah. Lah dik mangko kono bensin kuntek ngono iki. Bus sing rewel. Aku tak dhisik ya. Untung nggo serep. Lah sempretane ndi? Sempretan nek mbok tinggal. Sempretan. Sempretan. Aku kono. Oh alah. Oh alah kuwi ki penyemprot kono. Lah ya wes. Tak kira kok loh, semprate kok ditinggal. Ayo ndang. Do puten. Heeh. Guri-gurilah nggon Bapak Karti. Lah yo. Lah saiki obat putih enak kok. Mas Arif duwe obat putih. Entah dong udah putih. Lah yo. Guys, yang bertanya-tanya sama Mbah Pomo nggih. Mbah Pomo sehat wa alfiat. Panggihane yo cek ning baon sedina-sedina dikon leren yo ora gelem. Iya. Wes. Montore akhirnya ditinggal. Paling gak bar semprot kono balik. Iya, paling busine nek bensine ijek. Ujuk-ujuk montore macet ki rek. Bensin kuntek. Sing Baratemi. Lha wong nganu kok gak didelok sek. Ulre wis mulai kok ngene. Bagus nek palingan apa? Ya. Itu kangen. Oh gak, ngono ya ndelok pasar, ngono nek gak ndelok pasar keri. Rego-rego ya guys, soalnya pasar sapi iki gak duwe bandrol. Cuma angen-angen ning pikiran kok nek tiap pasaran. Mindone, Jas. Nggih. Jagung. Kok nek tiap pasaran gak mangkat malah keri. Nganu ngecek rego. Ki arep mindoni. Sing tak. Lah yo.
Sing tak borong kalau guys pas ngabuk pertama. Iki karek mindoni. Jagungnya koyok mega mendung lho. Koyok mega mendung wireng. Lah yo ulere koyok ngene yo, Mbah. Gini-gini gak cepet nyemproti ngono wis. Tenan kok. Ya tuh wis. Saiki anjor ngono nek mulih munggah. Ya. Anut lah aku. Alon-alon ah, Mbah. Tak anut sampean. Alah, serah krungu, guys. Tidak omongan iki omongan dhewe. Saurane ya slenco jawabane. Jagung iso kok ngene. Hutan mesti santi jabuti. Alah Mbah, urung do budal Mbah. Wong kidulan ki paling ya urung mangkat kok, kene kan isuk dhewe ki Mang. Wong kene mangkat 5:30 wis mangkat. Gocor ini ya? Lek pri engko ndang mampir mbaone dhisik. Padahal wis dhisik ya, Mbah. Tapi kok tekan kene urung enek, berarti mampir nganu Mbah, mampir mbaone dhewe. Iya, ndelok mang tek sing kene menggok rene kono ngenceng. Sor kuwi lho Mbah, sor wit gedhi, pilang gedhi ku lho. Kuno ki rontok ngetan sire mbaone. Lah nek liyane kene kok aku budal ndek iki urung enek wong lho Mbah Mi. Wong kidulan wis budal dhisik iki paling. Wis budal. Hah? Wis budal. Wis budal paling ning mbaone dhewe. Ndelok mbaon paling, Mbah. Iya, nang sarapan sik. Aku turun dalan wetengku seneng ngemploti sitok tak debak. Alah yo. Sarapan sik ya, guys, teko ya langsung sarapan. Tripod kuwi katut ning jok nang Mbah lali tak jipuk. Tripod nggo syuting. Iya lali rek, lah anggitku mos aku nek motorku tekan kene ngono. Dadak alah. Alah, anak aku gak Mbah. Angkat tangan aku tenan. Wis mbah bayangno ki sing ora-ora ngono aku ki. Ya ora. Ya guys. Mbawon berarti. Jagunge kaya ngene kondang. Kan bakal kebudal kuwi isuk ki teko kene sekari. Bar kok tapuk wis do ngadeg. Lah iya, lah nek ning kene kok ya awan mangkate. Padahal ki engko rombongane wong 8 nek gakan yo. Urung enek wong blas tekan kene. Tekan lek pri. Aku mangkate diselip lho dilancangi. Lah kok ya urung tekan kene. Nggih, petuk bulawak neh. Apa? Pirang sasi ra petuk. Walah wis kae yo wis suwi. Lah yo, ket ning tandak lho, Mbak. Iya, pokoke awit sampean numpak motor kok dhuwur kuwi. Nggih tok kene. Lho digowo rene ambek wong lanang. Enak salon loro ae mosok sitok mlaku aku sitok numpak aku tak tinggal. Awit enek salon buka kuwi aku gak melok kene. Mune Mbak Vivi, sampean ngono. Lho. Bakul. Alah, bakul sego laris aja, Lek. Kuwi. Laris opo kono nek. Lah piye nek nang jajan gak ning sampean? Ya rame nek sepi-sepi padha ae. Lah kono-kono nek salon. Ndek pas bukaan kalau rame tenan. Soale do mangan. Iku lek do ngeterno ngono kuwi. Heeh. Bojone do luwe, do ngopi. Saiki yo biasa. Dino bondo gak iso. Heeh. Cek tasku kan kono sarapan. Ya gak sarapan ndek sampean. Apa bar sarapan omah ngemplok aku, Mang. Aku apa golek kerupuk nyampe bingung, gak sedo. Kok elek ngono.
Ceritane iki ngabuk urung bar wis udan. Kaya ngene mlayu ning gubuk. Abuke digo mlayu rene nek. Walah. Mbok ngenteni nek wis bar ya. Ya Allah. Cek dolaran, guys. Iki kan kerangen ini juga sido gitu ya, Lek. Mendunge kan glerek ini yo. Ayo, ketok mendung rek langsung kritik ya. Agak ape mangkat mang dadi koyo ngono tenanan ya. Jujune aku mang kok jek selamat. Lah cara nggo motor nangis kok tak tinggal ning kene yo Mbah motorku. Padahal Iya terus sesuk nek kocak-kocak kaya yo njipuk. Bangeten. wong pun ae kan. Aduh mana. Oh lah. Dia mlaku yo aduh. Alah lek aku ndek iki mlaku ning Mbah Dasi iki malah gak adoh kono, Mbak. Nek dipikir sampe kene. Wis kulino mlaku. Wis kulino mlaku ki ya wis. Tapi aku gak pating cerkot kok mbiyen, Mbah. Adoh lah nobar yo gak pating cerkot. Wis kulino. Lah yo. Soale cara meno sekrope ki oline manggon ngono lho. Ngenok ya. Wis ngenok. Dengkole jujune ori kok. Terus sembungan yo mbuh iki. Jujune ori. Laren buk sik lah oleh iki. Pela apa waktu Ayo. dan apa nganu. Lah ora yo kempel. Loro malah kok. Makane iki. Arek yo kok berkat rek. Lha kok mau jajan iki sik, Mbak? Apa martabak karo mah warek kok. martabak karo apa? Enak kerupuk dan Awas bar. Terang dhisik. ketara lek nak bang nek Orya ya ilang. Terus lah aku ketara. Anu pos kaki suwi Dek, ilange Dek. Udan pisan nek gak diresne ya rusak ketara. Terang tak Iki kok lek man gua rono neh. Heh. Lek man mu iku labuk rono neh. Alah. Lakon apa to ron iki kon turu sik mbok. Mbah rono nek ketarik. Lah iya. Salehno aku lagi apa mbah rono. Pas robuan kono gratis. Dudul. Seret yo nae. Alah. Iki sok ketoyo terus Mendunge iki sing kene anggek teko kene kok. mau pe putanya anggur lek Lah yo rek gak di nafsan ndak. suket. Dia berkenek kan dari godongan kita kok wanen anggur. Son. Kok ngapu anu paling protes wis hotel lah ya kobot. Wong rusuk ngono belakang. Bener ngene iki jalan semproti ora apa-apa kok kasetan. Alhamdulillah. Terus rampung, guys. Alah. Oh. Anu ringkesnya lek pri, enek tas enek iki lho apa? Portal. Tasnya loro lho lek kuwi. Banyune mbok tinggal kene apa mbok gawa ngalor? Mbok amper nang ngalor. Songo ki tak tinggal loro tak longi papa. Banyu nggo ngene. Aku loro awakku. Aduh. Lah sesuk nggawa neh. Tak Karek. Sampean sing nggo motor tak kon nggawa ngene. Lho, tas-tase. Ning jero kono lah. Tasnya loro kuwi, kuwi mbek kuwi. Nek kerupuk enak. Apa nih? Apa tasnya mbok tumpuk ngono ya? Lah aku kadung nek kene kok godhog sutakno. Goeman yo, Mbak. Gue men sing kok lek. Lah iya. Yo pulang. Hese. Ayo. Aku mau guri ae. Mbah Mimoh diringno. Abot tok. Lho kok malah keri, Mbah. Ora kari wangi aku. Lah. Aku lah yo wani guri nek lek pri, Jek. Wis. Rampung. Mantuk sik. Mantuk guys, mantuk. Pulang 1:30. 1:30. Duh yo Mbah kandhani kok. Iki kan munggah alon-alon. Munggah cek gendong.
Apa suket mbok nunono lek priye manggenah ya, Mbah? Engko kon ndakok ning kono. Rasah gendong. Tapi lek priye ngaret apa ora? Lah yo. Lah iya ya Lek, baru udan nek langsung panase rek koyo ngene. Malah alhamdulillah dalane ora meletre-meletre. Udan rek sak uwesan beres langsung panas neh cetar. Bis-bis guys. Atur napas. Munggah saiki. Mulai kok gubuk sampai gubuknya ngisor kayak gerembuleng. Munggah tok dhuwur. Ini gak melaku saya Mbak sampean bareng aku tekan kono. Saya mbakku. Alah, panase kemplang-kemplang guys. Aku karo Mbah Mi berdua. Kancane dunggo motor. Sak bojone, tapi nek lek ngomong yo gak jane tapi kentekan bensin. Dalan motor ditinggal. Nah dhisik lah. Tak ngenteni Pak Su. Pak Su tak telepon guys, tak kon mapak tekan kene. Tak telepon jere wis untuk kok pasar. Kae koetaan. Lan Mbah, dalane kok ngene. Mbah niki yo janda guys, bojone iki wis meninggal wis bar sewune. Desa iki awore janda-janda, janda muda, janda tua. Kon mapak Pak Su, alhamdulillah. Loh, kono. Tak kon mapak tok kene lha kok cek mlaku rono cek glayek. Ki lek wartono mbok cegati dalan. Untuk berangkat kan. Mbah Retemi diwek dulure, Mbah Sari. Piye, Bos? Udan nek. Tareke. Lho, kono deres kono, Mbon. Kene tak udan. Sek Mas, tak patenane sik ae. Tanganku mari karo ngepit nyintit ngene. Sik, pateni sik, guys. Kene mari karo mangku brambang.